Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Bu Supatmi sedaya. Kula lan panjenengan sedaya dipun rawuhaken wonten dalemipun Bu Supatmi nggih dipun suni doa lan pangestu kang wilujeng. Kula kalian Bu Supatmi diaturi ngikraraken menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bu Supatmi sekeluarga. Ing wekdal menika Bu Supatmi sekeluarga dipun kuwasakaken ngedalaken rejeki saking pangeran rupi ambengan menika makathah-kathah mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Bu Supatmi anggenipun ngijabaken utawi nikahaken putranipun si Ulbi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang ijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng kang nikahaken wilujeng kang dipun nikahaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekah lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahormatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali awet sedaya dipun caosi pahormatan sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi ngijabaken lan nikahaken putranipun si Ulbi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang ngijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng kang nikahaken wilujeng kang dipun nikahaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus cas mulai metri ingkang dipun petri Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus cas mulai metri dateng para nabi, para wali, para pandita, para guru, para suhada, para mukmin, para petuah, para empu. Awet sedaya dipun caosi mulai metri sareng-sareng nggih panyunanipun nyunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi ngijabaken lan nikahaken putranipun si Ulbi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang ijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan daipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulai metri lan dipun petri dateng tiang sepuhipun Bapak Rino Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan terus caos mulai metri dateng cikal bakal nakal bakal cikal bakal dusun darungan lan banjar pekaranipun Bu Supatmi lan terus cas mulai metri dateng dinten pitu kenan gangsal ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Rebu Pon kadamel ngijabaken lan nikahaken putranipun Bu Supatmi nggih menika Ulbi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang nikahaken wilujeng kang dipun nikahaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus cas mulai metri dateng para leluhuripun Bu Supatmi leluhur saking jaler saking estri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit anem tua jaler setri awetipun suni Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi nikahaken lan ngijabaken putranipun si Ulbi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang ijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulai metri ingkang dipun metri Nabi Khidir, Nabi Ilyas lan Syekh Subakir kang membali tanah Jawi lan terus mulai metri dateng Nabi Sis
Awit sedaya dipun caosi mulai Menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi ngijabaken lan nikahaken putranipun si Ulfi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang nikahaken wilujeng kang dipun nikahaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus caos mulai Menteri dateng Syekh Sulki jurutani pertaninipun Bu Supatmi lan terus caos mulai Menteri dateng Malaikat Kasim kang andum sandang lawan pangan awit sedaya dipun caosi mulai Menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi ngijabaken lan nikahaken putranipun si Ulfi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang nikahaken wilujeng kang dipun nikahaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Lan terus mulai Menteri ingkang dipun Menteri dateng dinten 7 Keran Gangsal sasi 12 tahun 8 Windu Sekawan pukul 3 doso dinten Taliwangke Sampar Wangke Sare Agung Dendan Gugudan Sengkang turunan lan kala nas lan sangaring sasi sangaring taun Jati Ngarang Jabung Lugu sakdarite dalam awit dipun caosi mulai Menteri sareng-sareng nggih panyunanipun nyuwunaken Syekh Supangat wilujeng anggenipun Bu Supatmi dijabaken lan nikahaken putranipun si Ulfi Mustafa pikantuk Yanti sageta slamet wilujeng kang ijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahna doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul panjemuk kadamel jemukaken si manten sekalian lan jemukaken sak keluarganipun sak tanggi tepalipun ingkang sami nyengkuyung dhateng hajatipun Bu Supatmi lan jemukaken prabot sound sistem sak perabotanipun awit dijemukaken sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanen kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit ara-araan kala kirna kala kependhem kala gemantung kadamel nyengkalani agung lan bancai manten sekalian sageta slamet wilujeng kang ijabaken wilujeng kang dipun ijabaken wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun Bu Supatmi krakit pisang setangkep anggenipun ngabekteni dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Gendong Ali awit dipun ngabekeni sareng-sareng nggih mugi-mugi Bu Supatmi anggenipun nyesep wonten dusun Darungan lan anggenipun suwita dhateng guru nabinipun sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun krakit buceng sekembaran lan sekar setaman kadamel nyiram tuwuh nyambung tuwuhipun Kanjeng Nabi Adam lumuntur dhateng manten sekalian awit dipun sambung lan dipun siram sageta ijuru-yuruyu ngrebuwa gegodhonge dangang penggalihe anteng rezekine lan sageta slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahana doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Jawi menika anggenipun ngrakit bujang petri lan iwel-iwel cabuk katul tambah belas kadamel Menteri datang sederekipun manten sekalian sederek ingkang lahir sareng sawat Kakang Kawah Adi Ari-ari Kakang Barep Adi Uragil sederek Marmati sederek saking sarine bumi geni angin banyu ponco ndriya rasanya lan sederek ingkang tebih ingkang celak-celak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan sederek kembar olah arane tapa sajroning rasa aluam panjabane rasa
Alwamah, Amarah, Supiah lan Mutmainah. Lan sederekipun ingkang lahir sareng sawat nunggal panggonan siji pertapan lan sederek saking Juharuri lan Juhar Hayul ingkang kagungan sifat sekawan kamal jamal jalal kohar kang kagungan laku 16 sarira 6 lan sarira 24 kang ngatur owahing siripun manten sekalian awetipun petri sageta cumaketa pengewange tetepa imane tebih nabika kalane celakna rejekine kantuna slamet rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen kang rawuh wonten mugi sedaya kemawon lan terus caos mulai metri ingkang dipun mulai kang dipun petri dateng nini among kaki amongipun manten sekalian awet dipun petri sageta dijangkunga serintene lan sedalune pun diwahi pun dibengkangi pun dimong dhateng mapat perpanasan pun dimong celake lepen pun dimong celake geni dimong wonten Balai Agung atinipun sageta ayem tentrem slamet wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Senang ya. Kejawi menika anggenipun rakit jenang sengkala kadamel nyengkalani manten sekalian lan nyengkalani Bu Supatmi sekeluarga sengkala ingkang sampun tumawah dados kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanem kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun rakit jenang update lan jenang sepuh kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkang dipun nggoni griya Bu Supatmi sekeluarga bumi kesukan Jemberan sageta slamet wilujeng sak jawine wangun wilujeng sak lebete wangun wilujeng sak raja gaduhanipun wilujeng sak toya tanem tuwuhipun wilujeng sak ingon-ingonipun wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen kang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Nggih kula cekapi anggen kula nggiyaraken bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maringi jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bu Supatmi sekeluarga. Nggih sumangga Bapak Hasanun kula aturi barokah doa kang wilujeng. Nabi